Assalamualaikum. Syukur pinanggi malih ger anak-anakku kelas kawan, kalian Pak Yadi wonten ing mapel kebudayaan Jawa kelas sekawan. Nah, materi kebudayaan Jawa niki sak menika bab ngingini seni tari. Seni tari menika sami mawon kalian seni joget. Tari utawi joget menika seni tari utawi joget menika obahipun awak kalebet tangan, sirah, awak, suku utawi sikil ingkang mawa teges lan karep lan dipun iringi gamelan. Bahasa Indonesia pun seni tari atau joget itu adalah gerakan badan atau badan bergerak yang mengandung arti dan makna tertentu dengan diiringi alunan gamelan. Jadi nek ngomong rigrigan niku nggih niku dadi tari ora ono teges obah tidak bermakna. Sing jenengane tari utawa joget niku sak obah-obahe ana karepe lan diiringi gamelan. Nah, ing iki ingkang badhe karembak bab dasar-dasar seni tari klasik. Motif dasar gerakan tari klasik menika sirah, tangan, awak sarta sikil. Nah, contohipun motif gerakan sirah ingkang kasebat pacak guru. Nah, menika setunggal kali tiga sekawan tu dua keempat menika pacak guru. Lajeng motif obeng tangan antawisipun wonten sembahan. Nah, saged wonten ing sakajenging irung utawi drama utawi hidung, saged wonten ing sakajengipun jojo utawi dodo. Lajeng ngerayung utawi ngeruji. Ngeruji menika patrapipun asto jari-jari nggih kados ngaten nggih bejejer radi katekuk lan jempol. Jempolipun katekuk nanging mlebet wonten ing epek-epek utawi tememplek ing epek-epek menika namanipun ngerayung utawi ngeruji. Lajeng nyempurit. Nyempurit menika driji panutuh katempelaken ing jempol. Mekaten menika padatan kagem ringgit tawi wayang menawi omong-omongan ing wayang umum. Panjenenganipun ngaten menika. Menika namanipun nyempurit. Lajeng ngiteng. Nah, ngiteng menika driji tengah katempelaken ing jempol. Mekaten menika namanipun ngiteng, dadi ngiteng nggih ning ngiteng. Seratanipun N G I T H I N G. Ngiteng. Lajeng boyo mangap, posisi boyo mangap. Nah, menika meh sami kalian ngrayung mau nggih. Namun menawi boyo mangap, jempolipun gejejer mengajeng utawi ngaten menika. Nah, ngaten iki ugi boyo mangap. Posisi ngaten menika jempolipun ngadeg. Ananging menawi posisi ngaten jempolipun wonten ing ngajeng menika nggih. Namunipun boyo mangap. Lajeng ngepel. Ngepelipun tari mboten ngeten iki nggih. Mboten ngeten iki. Ning ngepelipun tari ngaten menika.
jempol kalian jendek dipun angkat. Nanti pun ngepel. Kalau langsung malih ya, sembahan lajeng ngerayung utawi ruji lajeng nyemburit ngiteng sarto ngepel. Menika posisi tangan menuju menari. Ini gini pun tari Jawa gitu. Lajeng obah pun apa obah awak engkau sakit mayu ngata menika lajeng jejek wonten karakter pun tokoh tari yang tadi. Lajeng posisi obah pun suku tari sikil kaki gitu. Wonten tancep. Kados menika naminipun tancep sikil kanan wonten ing ngajeng radi katekuk utawi dipun tekuk. Sikil kiri wonten ing wingking ugi katekuk. Badan saged mayo, saged jejeg. Gumantung tokohipun nggih. Lajeng posisi sila. Nah, dados ing wonten sila mboten namung pas mabuk gamelan nggih. Ning tari ugi wonten ning bentenipun menawi sila ing karawitan mabuk gamelan dhewe sinatur menika jejeg. Menawi tari sila buka utawi kabika sukunipun ingkang suku kiri wonten ing ajeng kinten-kinten rong kepel nggih. Mergi wonten sambungipun gerakan utawi motif gerakan ing salajengipun sila kagem wiwitan tari mriginipun tari Ngayogyakarta menika nggih. Badan saged buka nggih iki saged deget tapi jejeg. Nah, bakdo sila lajeng obah jengkeng, posisi jengkeng. Nggih, sikil kiwa katarik mangiwa dan niki delapan katapakan wonten ing jembing utawi lante. Lajeng asto kanan kagem kemapaken lajengake kegiatan. Nah, menika nah menika naminipun jengkeng. Kaki kanan ingkang kagem tumpuan dengkul kalian jari-jari nipun sikil kata sukateng nggih. Menika jari kaangkat dramaan ingkang katempelaken wonten ing jubit. Biasanipun tanganipun ngiding. Menika naminipun jengkeng. Lajeng jengkeng kalajengaken ing tancep. Nah, wonten ing tancep sret. Nah, menika urutanipun dados saking sila jengkeng tancep. Lajeng nah menika wonten gerakan ulat-ulat. Ulat-ulat. Ulat-ulat menika melihat-lihat, melihat. Melihat, melihat dari jarak kejauhan. Posisi astanipun boyo mangap, boyo mangap. Ngeten niki. Set. Sami awak niku nang mriko nggih ngeten. Boyo mangap nggih. Niko naminipun ulat-ulat. Kula wangsuli malih. Nggih. Sila, kawitan saking sila. Lajeng jengkeng. Lajeng jengkeng, lajeng tancep, ulat-ulat, lajeng laku, des, dek, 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 dek tancep malih, dek, ulat-ulat, sakit, mengke, sinau menika nggih saking sila, jengkeng. Tancep melaku lajeng ulat-ulat bisa ngalih ulang sini gih saking silo tek tarik jengkeng
lajeng tancep. Tancep lajeng ulat-ulat. Lajeng laku. Des. Patang langkah mawon lajeng tancep. Posisi tangan kiwa saged ngepel, saged ngidhing, ngepel mawon nggih. Iku lajeng saged semanten, saged semanten. Bar iku lajeng ulat-ulat maneh. Mekaten. Saking sila jengkeng. Ha. Wonten ing jengkeng menika kaisi pacah gulu nggih. Nah, sasampunipun sila jengkeng pacah gulu. Set. Lajeng tancep. Lajeng laku. Tu. Wah. Gak pat tancep malih nggih. Pun kaleni nggih saking sila. Sila lajeng jengkeng pacak bulu tek tek lajeng tancep ulat-ulat rumiyin caget lajeng laku ji ro lu pat tancep ulat-ulat malih caget. Nah makaten nggih terus makai praktekipun sila jengkeng pacak gulu melaku utawi tayungan lajeng tancep di patang langkah lajeng ulat-ulat. Nah kadosipun keterangan bab seni tari musakolo kula cekapaken semanten rumiyin menekeh menawi dereng paham utawi dereng jelas saged nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Kula kinten cekap semanten. Assalamualaikum.